Nah makanya ini kata Sufyan Ats-Tsauri. Cara syukur paling mudah adalah ketika zuwiyat angkal dunya, ketika harta dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya? Meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Ruhin Mbak Mustafa kan gak tahu tersiksa gak mangan steak kan gak tahu roh nak ning donya kono warung jenenge steak. Nah kayak kula nganti saiki rong mangan steak tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran piye rasane mangan. Nak Ruhin kan enggak mergo ora tau roh. Enak dia enak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan steak ngono maksud. Nah kula yo berjuang kadang kepengen waktune ra pas. Mau bar magrib mbek lelok man kok wayahe ngaji lek wis ra usito. Nak Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah sebetulnya orang-orang fakir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu coba kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Gak perlu manuver sana sini. Wong kowe ra ketua. Kangelan di kowe ketua DPR. Kangelan mereka. Kamu mempertahankan fakir kan tinggal berjalan saja kan. Wes melaku. Status itu sudah jalan. Nah, Sufyan Ats-Tsauri pernah ditanya, apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan dia diprotes, terus nak wong fakir carane syukur ku piye? Terus beliau cerita, semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak endi wong sing ditakoki pangeran mbek ora, enak sing mboten. Ya mulane enak fakir. Terus ketika ditanya yang kaya, lah kula pun kadung duwe, syukure piye? Enak ndi wong tok nikmat be ora enak entuk ya sanggep bae ngono. Dadi makanya terus gak padha-padha napa padha-padha syukur. La balillah fa'bud wa kum minasyakirin. Penting nek wani nyembah pangeran kudu wani syukur. Lah syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho kula mboten sombong, kula dhewean niku kadang nggih merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaane Allah merenggut sawangane kok gak rido mek kersane pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin banget. Karena bagi saya merengut itu masalah besar, kaya ora rido mek kersane pangeran. Jadi kula nggih berkali-kali lah misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi anggere eling kok gak rido mek kersane pangeran. Jadi malu sekali. Impun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate pangeran. Dadi wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirran min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate pangeran. Dadi wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirran min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Sirron. Tapi ya ana kiai sing model walian. Tapi ini buatan pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama. Ke Sayyidina Ali teng toreko-toreko di murid jenis Hasan Basri. Hasan Basri dia murid Habib Al-Ajmi terus nganti Ma'ruf Al-Qurhi terus sampai kita sampai Abdul Hasan Asyadili dia murid Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi dia murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al-Haddad niku sing aran Nasaikhul Ibad terus kula niku apal ya. Yang terus terakhir misalnya kita menangi sing aran I'anatul Thalibin Said Abi Bakar Sato. Piyambake punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas ini murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah Hasyim dugi jenengan. Ya dugi Ansor barang lan gedeng Ansor iku sanate ya padha tok Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono iku dadi sing ngaji ya sanate tok Mbah Hasyim sing organisasi ge sanate dugi napa lah ngakonine mbah nak sanate padha nak ngakonine duka penting kula terangno nggih dados dadi wong-wong sufi riyen ku gampang masyhur itu Abdul Qasim Al Junaidi nate ngengken muridé tuku daging misale Ruhin tak kei dhuwit 100.000 Ruhin tukokno daging sak kilo Ruhin teko muni ngene Gus ora cukup regane daging sak kilo iku 120.000 jare Abdul Qasim Al Junaidi ya wis nak ngono Ruhin gawe murah
Wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengin tuku. Angger gak sida tuku rak dadi murah. Jadi wong sufi dhisik ku cara ngadhepi ku gampang. Yes, pokoke ulama dhisik ku cek enteng ngadepi donya ku cek gampang. Kayak Kanjeng Nabi misalnya. Iku ketok anak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. Sah bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku endi? Aku kepengin mangan. Sayang ya Rasulullah, bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang. Jawab Nabi, enggak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih. Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, sama siapa? Wa halaka mimmalika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan yang tidak penting. Itu hilang dari WC. Yang masih adalah sing tak sedekahno ning fakir miskin, tak sedekahno ning santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200.000 ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100.000 itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100.000 itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak gue makan yang enggak penting atau melakukan sesuatu yang enggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sedekahkan berarti kamu abadikan. Berarti kena duit 1 juta kok sedekah 200.000 ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sedekah karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir. Karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC, tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang abqaita, yang abadi. Jadi disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi napa. Apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV, mungkin waktu yang hilang, tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semulang Mustafa gunane apa ndak. Ini waktu yang abadi. Senajan to ya ora mesti iso minterno wong, itu kan takdir. Kan ngaji ra wajib pinter, sementing ikhlas engko gak mlebu swarga. Wis golek pintu sing guri-guri lah kan sementing mlebu. Ora penting liwat ngarep, malah ra sopan iku dalane para nabi liwat apa? Soal ilegal liwat gures ilegal lah sementing mlebu di bangkok ngarep ra sopan itu. Paham gitu. Dadi carane syukur ngoten nggih napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki ge donya akeh mari hisab. Dihisab ora dihisab enteng ndi? Enteng ra dihisab. Berarti fakir ya melok jalur iku. Tapi di donya ya syukur. Dikai nikmat ora dikai nikmat apik di. Apik dikai nikmat wis anggap ae ngono. Akhire sing dikai nikmat ya ana masalah hisab. Sing dikai fakir ana masalah ra iso apa-apa ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijerok-jerokno. Anis kurli wa may yaskur fa inna ma yaskuru li nafsi. Wa man tesapane wong yaskur iku syukur sapa man fa inna ma yaskuru ang mestine nyukuri sapa man di nafsi manfaat kedhi awak dhewe ne man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong lahu kedhi wong dhewe. Wa man tesapane wong kafara kok ngafiri sapa man nikmata ing nikmat fa inna wa mungko sak temene Allah ghaniyun kudat sing ora butuh. Semuge maknane ra butuh an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun tur zat sing puji, mahmudun tegese den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih kata kafir sing tengene nabi, tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong khawarij, kadang-kadang mazhab sakniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang sing ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir. Melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknane mungkiri nikmat. Dawuhan kafir keluar dari napa? Islam niku mun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten ngene rungokno. La yazni khina yazni wa huwa mukmin wa la yasriku sarik khina yasrik wa huwa mukmin. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Ndak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya?
Banyak memang tek-tek hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiroh, pelaku dosa nopo besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari nopo Islam. Jadi niku jelas niku mun ijma ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknanya ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Aniskurli wali walidak terus ayat wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa mang kafaro. Sakniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmah? Kafaron nikmah. Mulane Imam Suyuti nafsiri wa mang kafaro ayin mata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin enggak keluar dari Islam, mboten mungkin kan karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani aashkuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk nguji saya, aashkuru bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Ora kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda hafal yang biasa mbok pidato. Gini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji. Ngajine ora tau. Tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tau dosa gede kafir, pegawai bank rentenir. Ngaji rata amat cangkeman. Terus mbok yo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la azidannakum wala in. Dadi namanane yo ngeten tok, la in syakartum kowe nak syukur tak tambahi. Nak ora syukur tak ora kok kowe nak syukur tak tambahi. Nak kowe ora Islam ya kacung bara syukur kok langsung menculot. Ora Islam iku ngajine kiyaine sapa? Paham ya, dadi wong ngaji. Ngaji mbek ulama sing waras, sing ilmune bener, sing ra seneng dhuwit ana tambahane. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nek duwe ra apa-apa bangsa seneng wis bahaya. Kowe kadung seneng wis terusno wae. Wong ora ulama wae, napa? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati Rasul iku ya qaumit tabiul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u mal la yasalukum ajra. Dadi ciri utama Rasul iku ora pati seneng dhuwit. Nggih. Lah ulama iku warasatul anbiya ya sak kadare butuh sing pantes-pantese urip ya butuh dhuwit. Tapi go lucu-lucunan wae aja diimani. Nah kowe kan iman tenan ora duwe dhuwit kukur terus ra iso turu. Donya entek car runtuh. Subhanallah. Sembrono. Ya ini jelas ya, ada 3 ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Gini ayat niki wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa mang kafaro. Terus Nabi Sulaiman apa liyabluwani aaskuru am akfur. Ini yang terkenal gini napa la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam.